Lah didongakno mau ya nek. Aji. Seperti sendal. Langsung cepet ngono ya, langsung cepet ya. Teh nang terus ditelon ning wis diapa-apakno cepet. Karek plung. Ini tenis sat iki jeri. Udah dicuci. Sentigo mie. Iki mie. Yang kok sambil doke. Maaf ya, kita pakai telur yang kedua. Ini udah pakai ayam, sekarang pakai telur. Maaf. Yang penting rasanya, monggo ke sini. Seneng ku adune lengkap. Kembarna lagi diwiha karo Kaicang lagi ngecor. kenapa di kok telur? Enggak apa-apa, pengen ganti aja. Telur dikei iwak, pake dikei ndap. Seneng nyate. Niate semeneng dungoni, gak masalah lawoi. Kenapa nih pas masak iwak ya ora tak konten ya. Long apa ya dodolan ya. Ini kari lengoh ngono to teko. Nek karean ngono. Iya nisan aku kok dadi aku ora kadang iki. Gimana pemirsa? Dewe ini. Terus ini sanggup itu banget toh. Saiki iki dhewe. Wis tak terno pesen pulang kok. Terus Saya jadi masak apa? ini betul. Turu kono berarti. Iya. Saya masak kan itu mendarat juga. Iya lah. Bulan masak gitu. Iya, aku entuk job masak nang kene wong Apa bentaan itu? Cinta kuhendakan. jadi Nisa ini nang pondok, emang balik pondok soalnya ada barang stok. Aku nggak tahu kue loh, ngabung mereka ngabung jamete. Pring. Di patah ini kenapa ini? Terus mari ngono, ki kowe entuk berkat kowe diping ki sesuk gak sak masak. Segene tak nget. Soalnya aku ki mangan wis nang kene iki yo. Sesuk awan bar pecupe mendarat tatat-tatat wedhus. Jadi gak sak masak. Kowe Mbak Kaji. Sep nak. Dijak ngiwangi masak ambek Mbak Tun nek. Beliau tuh suruh mbak. Gak roy wis beli dipro loro paling. Cara kekor. Dera loro kekor. Wis make bumbu ya. Wes kalau nambahin teman. Iya. Nek, Penting pemirsa matang. Mohon di mbak. besok menjadi omane jadi dulu. Di mana nenek ndak wes? Astagfirullahaladzim, ternyata nenekku di belakangku seperti itu. Ya itu mbak. Iya. Lah hidungannya mau ya nek. Apa tadi?
iki matiin sik. Oh nek gosong. Rindunya guruku piye? Rindunya aku kepada abah guru, rindunya semakin piye dik nyanyiane piye? Rindunya nek nyanyi piye dik ambek nyanyi mbek masakmu. Wis mateng piye nek ngentas sesepmu. Tas nakno aku tak sing ngenekno. Ya, tak tasin. Apa lho? Ini sudah matang pemirsa. Yuk kita pindah sini yuk. Ora patek iso. Golek sembodan. Ini sambel telur. Meketrek. Wingi wae Pak Marin nganu Dik ngurap iki. Ngurap. Usang Dudung. wae. Lundung, Mas. Ini lah ya. Yang resik. Ora iso dipes batu iso kelon lho Senda. Cukil. So, monggo yang mau makan langsung OTW ke sini. Gak iso, Mas. Langsung OTW. Langsung mangan kok aku. Ya, aku ya. Ada godhong. Kok ngomong? Rindunya sudah kepada aku. Kurang minyak benar. Enggak, minyaknya jaga kali. Oke. Mosok ora ben gak kemlomo, Dut. Masak kakek minyak iku yo. Kalau bayarnya pengen minyak ceduk. Ini bayarnya. Kita mana lah? Oleh. Oh, bener-bener. Mbak Yana ini yo apa sih? Ndak apik ya ngono ki. Yang mangan awal Linda, tiga enak ora ambil Linda mang. Kae ke mek apa luwae. Luweh Mbak Yana. Lah nganune di sendok. Lah kuwi Grawo kota iki. mek luwae. Aku ndek tau mendem ngene iki lho. Gosongan ngene kan Mas. Dong. Soalnya kakeknya Mbak gak mendem. Kan enak sih. Iya, petasi anu. Ben ambil telur. Gak apa-apa. Lah ambil satu. Oke. Oke, selamat makan. Wes bar, masak pemirsa selesai. Saatnya makan. Hah? Apa, Nek? Malah mangan, Nek. Ayo, sini. Kerak telur ning go. Nek dengar piye? Mangan ke? Lihat keluaran ngono. Yang godong. Nek mang mendon, Nek. Ya wes, aku blenger iki. Ya dihadas to. Mbak Nana lagi mau pengen yang godong. Kena godong. Iki susu apa? Lah wong es teh cek dadi es batu iki, Nek. Ketok apa ora? Gak ketok. Enak, Nak. Ngecas to. Enggak tahu sang. Jadi per ngecah. Nenek malah orangnya gue gelas orang es teh. Iki lho, aku ki Asal kudu malah es samis-samis. Lebih pikir gue gaya apa?
Ora ge es teh. Apa nih mang apa nge es teh ngono. Iya, lha wong es apa es teh sing ngono dadi. Anene kacang ambekan wes kakno. Pedes ku sambel. Ya pedes mah aku. Nyala tulang nek. Wis nek penan. Ning bos. Penan. Kayu. Kayu digowo iki seketem. Makan memeca dulu. Soale ki nek wae. Oke, pedes. Pedes. Ora. Indahnya kebersamaan. Ini masing ya. Lomba linjal lomba mang takut ebah. Iki besine masing sing lho. Rondo. Iya nah, kok panas. Nek pelek dong. Terus pelek ibah. Es pa panyuadem mati plastik. Biasanya. Mbakmu mesti kok lali adat enak. Uti nak tinggi soce. Boleh kena dulu sang. Urung mambu tunggal sekering ngene. Dan enak wis mambu tunggal. Malah. Napa ambil ikan yo kuwi di. Ini aki. Pedes. Goreng. Sing ora pedes ki ndokem. Sing pedes ki karo wae. Kowe. Koyo mbok ora ono apa pedes. Tapi kan enak, ngegerno wong mangan iki. Pedes mesti. Enak godhong yo. Kerna godhong. Banyu ini. Banyu dan seteka kono wong go kurene. Apa? Sampai pada abang biru. Tak cocok. Tak cocok. Sampai lah nak pengen mangan ambek iwak kuwi karo gayo. Iya ya, mangannya karo iwak. Tahu nang aku nang TikTok mangan nih ajange iwak jere ambek sego ya. Yo. Kayak enggak mulai ngerti ngene. Iwak. Heeh, ajange iwak. Mantap. Berna siapa nih Mbak masane iki Berna? Tahu Akhir. Disep abi to, Mas. Penutupan. Ora seminggu kas. Walah. Luwe lidah wis yo. Gunge. Lah sing pisanan kae Terone atit di. Aku minggu sesuk ya. Nah nang desa usume-suran ngene iki teronan kabeh. Aku yo wis nyum. Aku wis mungkur kabeh. lah karek marin ambek semen. Sampeyan terakhiran. Kan mau wedok nayo ya, Mas. Gak kondangan nah. Kalau kok wong lanang nang kene wong lanang dikondangno, nek sing wong wedok ditetes ngono. Mbah sego pecel, mbah sego kuning, Mbok mbah jajan pasar, mbah jenang abang. Sampai kopi sih. Padha wareg kabeh kletelek-telek. Menak pas lesu. Kemroyuk. Kak nafsu, wong biasa ya wong nafsu iku ki biasa ya Dik ya. Nek wis gak ya wis gak nafsu. Ya pemirsa, kita akhiri semua video ini. Terima kasih buat sahabat manusia di malam berada. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Mohon maaf jika ada tutur kata dan perilaku yang kurang berkenan di pemirsa. Mohon maaf yang sebesar-besarnya dari kami keluarga manusia mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.